Ya Allah, siki lembah niki ana apa iki? Ya Allah, ya Robi kok iso abuh kaya ngene. Senyumnya Bu Menteri. Wow. Halo guys, sugeng sore, selamat siang, selamat sore guys. Iki aku ngene Mbak Bini ya, bawa motor kalong. Bawa kalong sedang jepit. Jadilah. Iki sowir atau dolan guys ya. Iki aku mungkin karo golek dagangan yang daerah nanti iki Baron. Nah, mungkin sekalian aku tak mampir ngene Mbak Bini guys. Ini kebetulan wae ya, anggar gini Mbah Bini ini pokoknya sesuatu kebetulan langgar aku neng Nganjuk, mesti aku mampir guys. Tapi lah aku gak neng Nganjuk ya pas aku targetnya gak neng Nganjuk ya gak mampir guys ya. Kita mumpung aku gini neng Nganjuk tak sempet neng mampirin Mbah Bini ini aku neng ladang ngelih Edi. Iya, ini ladang ngelih Edi, tegal ngelih Edi. Jadi saya nanam brambang insya Allah kayak sekitar 1 bulan meneh gak enak wis panen kayaknya guys kali Edi ya. Nah, engko wae manen kok rene neh. Wis ngono ya, iki lho guys dal jepit. Nggo duit terus nggo motor kalau yang penting golek dagangan guys. Wis next, ayo guys saiki moro ndap ini. Teko mae, mae bani. Kembani. Di bani. Gimana bani? Sik pangling ora araku. Ya Allah. Kan apa sih kile? Ngono. Ngono. Lho kok ya abuh kabeh ngono. Ya Allah ya Robi, suwira rene kok malah sikile abuh kabeh bani. Oh, alah bani, bani. Lagi nanti anu cungkring. Cungkring nanti. Harry. Harry. Yo alah guys, si kile mbah ni. Kok salah buh mbetet tengen ni tombah mbah. Ya Allah, ya Allah. Guys. Ya wis sakit ora, Mbah? Eh? Kaku. Lha iki baturé sampean nang omah sapa? Baturé harus apa? Baturé harus apa? Lha ya. Ya ya. Ya ya tolong. Yo alah, Mbah, sikile guys. Apuh ngene iki lho. Cek wis suwi kok ngono iki. Wis suwi. Heh? Lagi pirang dino? Yo alah, Mbah. Sikile mbah ni abuh koyo ngene, guys. Lah lek di ndi? Lek di. Tekom mlaku-mlaku, aja dengge nunggu go mlaku-mlaku lak iso. Lah iso ki dijak go mlaku-mlaku, didusi, dresiki. Lon tangane cilik, sikile gedhi malian piye. Mbah enak-enak ayoan sampe ni. Lah iya kok ya eneng-eneng ae sampe ni. Eneng-eneng ae lorone. Sikilah pembetetengnya ngono guys lorone.
Yo, bengkak kabeh. Wis sah dipijeti ae lek esuk digo mlaku-mlaku. Lek esuk digo mlaku-mlaku. Kok enak siaran bola to? Ngendi iki? Walah Indonesia ro Indonesia males ndelok. Wes enggak usah dipijeti ae. Are mamane mbok teko gak iso. Are tak imbone piye? Are tak imbone piye? Imbone. Ya. Ya ya, mlebu. Segone nang ndi? Ayo mlebu rene ya. Teng mento yo yo. Bisa kelarin yang tinggi. Saya guys aku lali guys aku lari yang tinggi. Ya. Oh. Lo. Dan yang di segone. Oh, sekarang ini cek guys tak jemuk ini piring guys piring resi ora ini ya. Wah, teman. Duh, entak nek kuwi. Nah, tak jemur banyune. Ki banyu tenan apa uduk iki? Eh, iki sing ning galon ke banyu, apik uduk e. Oh, ya wis ki. Oh, diwareki ngono-ngone. Suwira tau rene kok malah meriyang. Sikil lho guys. Buh aku butuh tengone piye ta jan ya Allah. Wis kita maem. Ya ah. Yo lah. Wes diwarki. Lek di barang endi? Lek di. Lek di nang endi? Nang diwarki. Kapanan berambang elek songko kae. Sopo sing nyayur kuwi? Sing nyayur sopo? Enggak sembuh toh? Tonton, oh, tak kira lampunya mati, guys. Salah, berarti ya orang masak lagi.
Iya, aku takutan guys. Gitar barang gue. Lah Yahya nanti bah. Yahya nanti. Karo apa? Terus tak ngelak Adi ya. Jadi wangnya turu. Saya. Wangnya turu. Wangnya turu, wangnya turu. Ini guys, si gila mbah ini malah abu kabeh ya. Terus piye, jane ngono ki mbah. Kaya ada-ada saja. Kaya enak-enak ae, aman gitu. Hah? Kaya enak-enak ae. Iku lagek ta iku? Lagek. Siki lagi apuh, guys. Ya wes gek dentekne kowe. Pak Ame. Hah? Panen berambang nih guys iki. Lek adi sik turu. Kok kayak tiga melaku-melaku ya? Kayak mandi, kayak adus. Tak siap nih kok banyu nih. Oke guys, aku tak nyiap nih banyu mbah nih ya. Neng part 2 nih wae, selanjutnya guys. Oke, terima kasih. Yes guys, lanjut di part 2 nih guys ya. Iki aku tak madang di sini aku. Nyambelin lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.